Kowe malsa kowe. Lho malah arep nendi kowe iki mungsuh karo aku urung menang kok wis arep lunga. Tro, es ora dombe lho. Ora. Ayo sambato. Sambato, malsa. Aja meneng wae. Cubrok. Kowe iki ngopo kowe iki? Kowe kok aheh kaya swara jaran anggepmu. Aku ki apa? Anggepmu kowe ngece karo Satama. Kowe mina karo Satama. Cubrok. Turun. Aja meneng wae. Kowe ora nyepelekke Satama. Aku ki anak pendhita. Aku satriya. Aku tukang perang, aja mentuk tinggal guyang-guyu. Tuprok. Ora tuprak. Aku ki anak pendhita. Aku satriya, aja kok sepelekke. Anggep apa? Tuprok. Lho iki ngapa iki? Satriya maju perang mundur, ora babak kulite kok nangis. Sakit manah kula man. Ati kula lara. Lara perkara apa? Kula mungsuh Bagong. Piyambake wis nyandang mingkari nganggo kathok training. Ucul klambi digubeti nganggo tampar plastik. Sajake ketok nek wani kali kula jotosi nggen rai, kula jotosi nggen dodo. Kula ken males niku mboten males, cengenges niku. Kula antemi kaya ora ngrasake. Kula jotosi kaya ora ngrasake. Lah terus kok kowe nangis. Ngenten iki man, kula antem niku dheweke malah ngenten iki mandeg mripat kula karo ngenten iki. Kali sikile tuprok. Terus cangkeme ngenten iki man. Niku kula rasake kok teng ati kula lara banget. Lara banget rasane man. Alah, Satama. Ditabah-tabahke ya nggih. Dipun tabah-tabahaken kados pundi? Bagong ngerti lelakonmu wong Bagong ki ya